Bismillahirrahmanirrahim. Wa syarauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudah wa kanu fihi minaz zahidin. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi maswahu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Wa kadzalika makkanna li Yusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wilil ahadits. Wa huwa ghalibun ala amrihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Wa syarauhu lan padha adol sapa ikhwah, menjual sapa ikhwah hu ing Yusuf. Ba'u tegese padha adol sapa ikhwah hu ing Yusuf minhum saking ikilah kafilah wingi sing metu Yusuf ning. Oleh adol ditama den kelawan rega baksen kang kurang. Enak isin tegese ingkang kurang. Tegese rega sing kurang daro hima, tegese rupa pira-pira dirham ma'du datin kang kena den hitung. Isrina tegese 20 awit naini wa isrina utawa 22. Wa kanu fihi minaz zahidin. Wa kanu lan ana sapa ikhwah ikhwatu tegese dulure Yusuf fihi ing dalem samanin baksen iku minaz zahidina iku setengah saking wong sing ora seneng kabeh, mesti ora cocok regane. Pajaat mongko teko bihi kelawan gawa Yusuf sapa asayaratu sapa kafilah. Digawa ila Misra maring Mesir. Fabaa mongko adol ing Yusuf sapa alladzi wong istara kang kulaan sapa ladzi ing Yusuf bi isrina dinaron kelawan 20 dinar. Wa zaujaina lan sak pasang sandal wa taubeni lan klambi loro. Wa qala lan ucap sapa alladzi wong istara kang tuku sapa ladzi ing Yusuf min Misra saking Mesir. Wa wa ta alladzi istara iku Kitfir al-Aziz, yaiku Kitfir sing dadi menteri. Maksudnya Aziz sing iki wajib namung menteri, boten raja boten, namung menteri. Limroatihi maring bojone alladzi istara min Misra. Rupane Zulaikha, Pesene Kitfir akrimi maswa. Akrimi mulyakno sira wadon maswahu ing posisine Yusuf utawa ing derajate ikilah Yusuf. Maka mahu tegese keberadaane Yusuf indana ana ing sandinge kita. Asa menawa-menawa ayan fa'ana apa ento manfaati sapa Yusuf na ing kita. Aonat takhidha utawa ngalap kita ing Yusuf kita alap waladan ing anak. Wa kana lan ana sapa Kitfir iku hasuron, iku wong sing ora iso duwe anak. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kabeh kamanat denahu kaya oleh nyelametno ingsun ing Yusuf minal qatli saking pembunuhan wal jubbi lan saking dibuang ning sumur. Wa atofna lan maringi kasih sayang ingsun alaihi ing atase Yusuf qalbal aziz ing atine Kitfir, atine menteri wau sing gumbaso, penguasa Mesir sing gumbaso. Makana maringi posisi ingsun Yusuf maring Yusuf fil ardi ing dalem bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir. Hatta balago sehingga tumeka sapa Yusuf mak ing perkara balago kang wis tumeka sapa Yusuf. Walinu allimahu min ta'wilil ahadits. Walinu allimahu lan supaya mulang sapa ingsun ing Yusuf. Tak ulang min ta'wilil ahadits sangking nakwil pira-pira impen. Ta'birir ru'ya tegese nakwil impenan. Atfun te dawuh walinu alimaru diatafno ala muqaddarin ing atase barang sing dikira-kirano muta'alliqin ingkang ta'alluq bimakkan naklan makanan. Elin rumallikahu tegese supaya maringi kerajaan ingsun ku ing Yusuf. Awil wawu utawa te wawu zaidatun zaidah. Wa wa ta'ala ghalibun dat sing ngalahno ala amrihi, dat sing menangan ya ala amrihi ing atase segala keputusane Allah Taala. La yujizu ora iso ngapesno kuwi apa seun perkara apa. Walakin aksarona tetapi nek akeh manusa wa hum te aksarona al-kufaru kira-kira kafir wilayah alamuna ora ngerti sapa kufar zalika ing mengkono-mengkono annahu ghalibun ala amri. Walamma balagha lan semangsane tumeka sapa Yusuf asyiddahu ing umur perkasane Yusuf. Wa te umur perkasa iku salah sunatan iku umur 30 tahun awa salah utawa umur 33 tahun. Atena mongko paring ingsun ku ing Yusuf hukman ing kearifan, hikmatan tegese ing hikmah. Wa ilman lan kepahaman, fikhan tegese kepahaman fidine ing dalem babagan agama. Qabla ayyub asar durunge yen to den utus sapa Yusuf nabiyan khalid dadi nabi. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kabeh kama jazena kaya males ingsun ing Yusuf. Najzi males sapa ingsun al muhsinina ing mung sing nglakoni ihsan kabeh, nglakoni kaapian kabeh li anfusihim kedhe awak dhewe ne al muhsinin. Warawadat hulati, warawadat lan rayu utawa ngridu menggoda ing Yusuf sapa alati wadon. Sapa alati wadon wa kang utahe Yusuf iku fi baitiha iku ing dalem omahe Lati. Iya telati Zulaikha iku Zulaikha. Nggodho an-nafsihi ing awak dhewene Yusuf. Etolabat tegese ngajak sapa Zulaikha minhu sanging Yusuf. Aywaqiha yen to aywaqiha. Ing yen to ngumpuli sapa Yusuf ha ing Zulaikha. Wa ghallaqat lan nyan napa nutup sapa Zulaikha al abwab ing pira-pira pintu lil baiti maring omah. Wa qalat lan ngucap sapa Zulaikha lagu maring Yusuf, hai salam. Halumma tegese mrene sira, nglakoni sira. Wala mutilam litabini krana tabir krana jelasno wa fi qiraatin bikasil ha hi talak. Wa ukhra lan qiraat sing liya bidhamit tak lan dhammit hai tulak. Kala matur sapa Yusuf ma'adzallahi kelawan jaluk perlindungan Allah. A'udzu billahi min dzalik tegese nyuwun bawreksa ingsun billahi lan Allah min dzalika sanging mengkono-mengkono perselingkuhan lo muwaqah. Innahu sak temene kelakuan atau innahu sak temene majikan lanang, maksudnya teng mriki innahu sak temene majikan lanang ai ladi tegese wong istara kang tuku sapa ladini ing ingsun. Pote majikan lanangku iku Robbi, iku tuan ingsun, bos ingsun. Robbi iku tuan ingsun, bos ingsun. Sayyidi tegese tuan ingsun. Ahsana iku bagusi sapa Robbi, maswaya ing kedudukan ingsun utawa ing derajat ingsun. Makomi tegese keberadaan ingsun. Tuan lanang, tuan lelaki niku sae teng kula. Fala aku nu mongko ora bakal nyanate ingsun. Fala aku nagu mongko ora nyanate ingsun hu ing ikilah Robbi fi ahli ing dalem keluargane Robbi. Innahu satune kakon Aisyah ana iku layu diku ora bejo sapa adzalimuna grogrong sing zalim. Aizuna tegese wong sing zina. Walaqad hammat lan teman-teman niat tenan sapa Zulaikha bihi kelawan ikilah Yusuf. Ya niat selingkuh. Qasodat tegese nejo sapa Zulaikha minhu sange Yusuf aljima'in jima dikumpuli. Wa hamalan ya nejo sapa Yusuf biha kelawan Zulaikha. Ai qasodat tegese nejo sapa Yusuf dalika ing kono-kono jima. Laula arroha diparil diandekan ora ningali sapa Yusuf burhana rabbi ing dalil keberadaane pangerane Yusuf. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas sapa Ibnu Abbas. Musila den gambarno lagu kemaring Yusuf sapa Yakub Yakub. Maksudnya abae terus muncul teng mriku. Padoroba mongko mukul sapa Yakub sadrohu ing dadane Yusuf. Padoroba mongko mukul sapa Yakub sadrohu ing dadane Yusuf. Fakorojat mongko metu apa syahwatuhu syahwate Yusuf min ana milihi sanging pira-pira dirijine Yusuf. Wajah pula late jabe laula iku laja ma'ah ini jimak sapa Yusuf ha ing Zulaikha. Kadzalika kaya mengkono-mengkono kabeh aroina umrono ingsun ing Yusuf ayul burhana ing burhan ing keberadaane pangeran lo. Linas srifa supaya nginggono ingsun andu sangi Yusuf as-su'a ing keelekan ayul khianat tegese ing khianat. Wal fahsya'a lan ing perilaku elek ayul zina tegese perilaku zina. Inna sak temne Yusuf iku mindiga dina wis setengah sing pira-pira kawula kita al-mukhlasina kang ikhlas kabeh. Kita ati ing dalam taat. Utawi mukhisin mukhlasin sami sami kira asapan. Wa fi qira'atin fatsilam ayyul mutarin tegese wong sing pilihan kabeh. Wastabaqa lan padha balapan sapa Yusuf lan Zulaikha. Wastabaqa lan padha balapan kesusu maksudnya. Balapan sapa Yusuf lan Zulaikha al-baba ing pintu. Badaro tegese age-age cepet-cepetan ilahi maring bab sapa Yusuf. Oleh cepet-cepetan Yusuf lintirori krana menghindari Zulaikha, krana mlayu. Lawahia hale utai Zulaikha iku yo cepet-cepetan mlayu tapi litasabbuti krana ganduli bi iklan Yusuf. Faham sakat mongko iso nyekel sapa Zulaikha saubau ing pakaian Yusuf. Wa jazabat lan narik sapa Zulaikha ing Yusuf ilaiha maring Zulaikha. Terus nanti suwak nyuwak. Wa qaddat lan iso nyuwek sapa Zulaikha syakka tegese nyuwek sapa Zulaikha komisaru ing bajune Yusuf. Min duburin saking arah buri, arah belakang. Pas niku wa alfaya lan metuki sapa Yusuf lan Zulaikha. Wajada tegese metuki sapa Yusuf lan Zulaikha sayyidah ing tuane Zulaikha. Zaujaha tegese bojone Zulaikha dipethuki ladal babi ana ing pas depan pintu. Kamane ketangkep basah. Fanazahat mongko age-age bersihna sapa Zulaikha sok suci nafsaha ing awak dhewe Zulaikha. Sumakolat mengkono ngucap sapa Zulaikha ma jaza uman arada bi ahli kasu. Ma iku apa jaza uman te dadi piwalese wong. Arada kang ngarepno sapa man bi ahlika ing keluarga sira ing bojo sira suan elek jinan tegese ing elek. Illa isjana kecuali layak di penjara sapa man arada bisuin. Yuk bata tegese penjara sapa man arada bisuin. Sujina tegese penjara sapa man arada bisuin. Aw azabun to layak untuk siksa alimun kang larakno, muklimun tegese kang larakno. Bi ayu droga gambare arep nyentuh den pukul sapa man. Kala matur sapa Yusuf mutabarian hale wong sing membebaskan diri, sing mensucikan diri, maksudnya membela diri. Iya te Zulaikha iku rawadat niku sing rayu sapa Zulaikha ni ing ingsun, anafsi sing awak dhewe ingsun. Wa syaita lan nisteni sapa saitun tukang seksi min ahliya saking keluargane Zulaikha. Maknane ibnu Ammiha tegese anake pamane Zulaikha. Ruwiyat den riwayatno apa anaku sak temene ibnu niku kana ana sapa ibnu Ammiha iku fil masjid dalem gendongan, mesti cek cilik. Tapi iso ngomong iki keramat. Faqala mongko dawuh sapa ikilah syahidun min ahliha. Dawuhe ngaten. Ingkana lamun ana apa kami suhu kambine Yusuf iku kuda kok suwe apa kami suhu mingku bulen sange arah ngarep kuda min tegese arah ngarep. Fasod takot mongko bener sapa Zulaikha. Wa te Yusuf nang kadibin setengah sanging sing goro. Tapi ingkana lamun ana apa kami suhu apa bajune Yusuf iku kuda iku suwe apa kami min juburin saking arah ngisor. Maknane khalfin tegese arah ngisor. Maka dapat mongko bisa sapa Zulaikha. Bahwa te Yusuf iku menawa dikina senging sing bener kabeh. Bala maro amangka semangsane ngerti sapa Zaud, juga ngerti sapa bojone Zulaikha komis sapa ing bajune Yusuf. Ditingali kuda ingkang suwek apa komis min duburin sanging arah mburi. Kala mongko ngucap sapa Zaud juga innahu min kaidikunna. Innahu sak temene rekayasa manane kauluki tegese pengucap sira ma jaza man arada bi ahli kasuhan. Iku mingkai dikunna iku saking rekodaya sira. Ai kauliki tegese innahu ai kaulaki tegese pengucap sira ma jaza man arada bi ahli kasuhan iku mingkai dikunna iku setengah saking rekodaya sira. Inna kaida kunna satem rekodaya sira ayuhan nisa iku alimun iku gedhe. Sumangka mengkono dawuh sapa sinten ketfir utawa apa jauh juga bojo sing lanang ketfir. Yusuf wa Yusuf a'rif mengo sira an hadal amri sang ikilah perkara wala tadkur lan aja eling-eling sira ing ikilah perkara li alla yasia supaya ora sumrambah ora dadi menyebar apa ikilah hadal amr wastaghfiri lan jaluk sepura sira ya Zulaikha idam diki maring dosa sira innaki sak temene sira iku kunti ana sira menawa khoti inat tengah sang wong sing salah kabeh atimina tegese wong sing dosa-dosa kabeh. Waslara lan dadi kuncara apa al-khabaru khabar wasa'alan terkenal apa al-khabar. Ketika terkenal Zulaikha seneng budake waqala niswatun fil madinati wa'atul hadis. Waqala lan ngucap sapa niswatun pira-pira wadon fil madinati ing dalam kota Mesir, Madinati Misra tegese kota Mesir. Imra'atul Azizi utawi bojone raja iku turawidu iku demeni sapa imro'ah fataha ing budake imro'ah abda tegese budake imro'ah an-nafsihi saking awak dhewene abdi atau an-nafsi saking awak dhewene fataha qad syaghafaha hubba temen-temen ngridu sapa Yusuf maksude napa dadekno seneng apa Yusuf ha ing Zulaikha hubban apane senenge banget tamyizun edakola tegese seneng manjing apa hubbu apa seneng ning Yusuf siwa faqal biha ing subhanallah ing telenge atine to jerone atine Zulaikha ahila faru tegese daleme qalbiha inna satemene kita lan aro haektine ningali kita ha ing Zulaikha kita tingali fidolalin ing dalam kesesatan khoto ing tegese kesesatan mubinin kang jelas bayinen tegese ingkang jelas. Bi hubbiha sebab senenge Zulaikha iya yo ing Yusuf, iya yo ing Yusuf. Iki kula terangaken iki terus. Wingi pun kula terangaken urut satu-satune surat sing Qissatul Anbiya niku urut dan sampai selesai. Mboten teng ayat sing mutafarriqah, mboten teng ayat sing beda-beda namung surat napa Yusuf. Terus mulai cilik lahir sampai ngipi sampai tukaran khas keluarga ke dulur liap, mboten dulur kandung sampai cerita setengah baya sing di bojo impoten terus macam-macam sampai terakhir mungkin jadi rojo terus nggih ngantos kepengin nang mati nang ketemu pangeran niku namung surat napa Yusuf. Kalau nanti mau kitab tentang Asy-Syifa karangane Qadiyah. Ngeten, dan ini cerita sing wingi-wingi kan pun iki cerita serius. Kata Qadiyah begini, ujian terberat manusia itu para nabi. Maksudnya terberat itu ngeten, mboten semuanya terus berat ekstrim, termasuk sing berbau niku wae esek-esek niku berbau sek niku. Artinya begini, untuk menjadi wali itu kadang dicoba wong wedok, niku rawani. Padahal umpama lulus dadi napa? Wali. Tapi seorang nabi yang bernama Yusuf dikorbankan Tuhan dengan tanda kutip, dikorbankan Tuhan sebagai contoh betapa dia nabi itu juga manusia dan ngalami hukum-hukum napa? Manusia. Ini disebut walaqad hammat bihi wa hamma biha. Karena Zulaikha sebagai manusia, dia seorang cantik, menarik, setengah baya. Seorang bahasa kasare gatelen, di bojo impoten. Ketemu pemuda ganteng. Sebab itu ketika perselingkuhanmu meh konangan ketber, konangan bojone, dan terbongkar nak sing karep iku bojone. Jadi ku Zulaikha, ketber maklumi, mau muni a'rid an hadza wa tawfirin apa? Tidak. Ya wis sok iki jejeg-jejegno mari perkara. Ya dik kowe yo sepuro ning pengiran. Gak muring-muring. Mergo sadar dekne napa? Dadi ora muring-muringe kok ora krana sabar iku gak, tapi krana dekne napa? Dadi wong ora muring-muring ora mesti apik. Mergo Saudi, enggak ana wong lanang bojone selingkuh ora iso ngamuk, pancen ora iso ngekek penghasilan dik. Lah dekne melok mangan hasil sing wedok gak repot. Terus niku pun kuno. Yusuf dikorbankan Tuhan untuk ngalami masalah-masalah sing pekak, rupa-rupane urusan seks. Sehingga menjadi sunnatan mutabaah, menjadi terus menjadi sunnah sampai ila yaumil kiamah. Ujian-ujian dari wali, dari ulama, dari apa saja. Niku masalah wong wedok. Dan itu tidak selalu rumusnya dijauhi. Ana sing diselesekno lewat poligami, ana sing diselesekno lewat zuhud poso, ana sing diselesekno di bojo judes digo perbandingan sitok loro makane ngene apa nek loro, macam-macam dengan berbagai cara pandang nopo manusia. Niki mungkin yang belum jamaah diketahui ini masalah Zulaikha kula cerita sekedar. Beberapa kali kula cerita tengah sini. Ketika Nabi Yusuf syahwat teng Zulaikha, itu sebetulnya bagi Tuhan tidak masalah. Tidak menjadi app-nya Nabi sinten Yusuf. Karena desain manusia, wong lanang itu didesain awal fitrahnya memang seneng wong wedok juga sebaliknya. Sehingga ketika Yusuf ingin selingkuh, niku mbek Pangeran jadi dianggap normal. Karena dia seorang nabi, jadi waktu wonten cerita wabuk bapake, walhasil terus kalau hilang, wabuk kemudian bapak ini pun urusan mujizat. Tapi di balik itu wonten cerita ngeten. Suatu saat malaikat itu mensomasi Tuhan, "Ya Allah, yang bener aja kalau manusia jadi khalifah Tuhan." Jadi Pangeran, "Malaikat, saya tak umumno, aku duwe wakil ning bumi. إني جاعل في الأرض napa? خليفة." "Sinten, Gusti, wakile jenengan?" "Manusa." Takone, masa manusia yang reputasinya أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. "Gusti, masa manusa lho, Gusti?" "Iya, manusa. Kita-kita ini kan lebih suci karena kita sering baca tasbih, baca tahmid. Manusia itu senengannya rese, ruwet." Jadi Pangeran ora dijawab, "Oh, ini أعلم ما لا تعلمون. Aku luwih roh timbang kowe." Malaikat ono sing tetep ra trimo, ini sing disebut malaikat Harut Marut. Malaikat paling kasus di Harut sinten? Marut. Dari Harut Marut. "Yang benar aja, Tuhan. Kalau orang itu tidak mesti baik, itu sudah jadi khalifah." Iya, manusia tetep luwih apik dari Pangeran, sik lumayan menungso. "Lah, kowe gelem tak jajal?" "Nggih, Gusti." "Kowe ora tau selingkuh, ora tau merkosa wong, mergo kowe ora tak kei nafsu. Dadi wajar ae kowe ora ono grenge. Lah, mugo tak jajal, tak wani?" "Nggih, Gusti." Tenang, Harut Marut dan swarga dikei nafsu mbek Pangeran. Didono ning bumi. Lah, Pangeran yo ora kok. Medun pertama iku pas ana wedok aduh. Abe Harut Marut langsung diperkosa. Langsung napa? Diperkosa. Dinyek lah Pangeran. Manusa iku nak ape merkosa ngenteni godho barang cek ruwet. Kowe langsungan balas. Jadi dia ape manusa nak ape zina ku SMS. Terus kenalan, ngeteri apel, cek ruwet. Cek napa? Luwih proses. Kowe langsungan. Jadi parah kowe, parah napa? Nuwangi Harut masuk. Nah, akhirnya sih pengen dadi malaikat meneh. Wes ora iso, kan dibatal. Jadi eksistensi malaikatnya, status malaikatnya napa dibatal? Dibatal. Mulane Harut Marut itu malaikat sing gawe contoh Quran. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت napa? وما itu dianggap malaikat sing gagal jadi napa? Malaikat. Sebab itu cerita Nabi Yusuf itu terus unggul, Pangeran bangga. Ora bangga mek kowe lho. Cerita bangga mek Yusuf. Delok lah. Wong ape selingkuh dhewean ora konangan ora sida. Berarti banggane Pangeran ngenteni meh terus ora sida. Ah, dadi sing sida-sida ora sida dibanggakno malaikat. Jadi Pangeran itu banggane mergo meh hampir terus tidak ada. Jadi lah niku sampean timbang wiridan ping 1000, maca لا إله إلا الله ping 1000, iku antuk meh ra sida, iku luwih cepet dadi wali, paham? Lho, niki tenan. Syarate ra sida lho. Paham ya? Syarate ra sida ya syarate menarik. Wis pokoke sing wedok ya wayu ya gelem tenan. Jadi nak sampean rong tau dicoba ngono iku ya ora zinane urung prestasi, paham? Kudu meh, ya kudu napa ora? Ora sida. Mergo malaikat dijajal Harut Marut gagal. Sing manusa sing sida ya napa? Gagal. Dan itu sampai Nabi ngendikan, niki cerita hadis sahih. Ini kan urutannya mun kula critakno, niki sing cerita hadis sahih. سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل napa إلا ظله. Nanti ning aras, ning gone ora-ora mahsyar, iku ana wong sing diupi-upi iup-iupane Pangeran. Ketika orang lain tidak ada atap sama sekali. Ini termasuk seseorang pemuda. دعته امرأة ذات جمال ومنصب. Pemuda sing digodho cah wedok ayu menarik. Pas sampai gelem muni إني أخاف. Oh, gak itu aku di nopo? Pangeran. Jadi syaratnya ra sida ya ana sing godho, paham ya? Jadi Pak Mustafa ini rapati deto. Mergo ora tau ana sing napa? Godho, paham ya? Ora deto. Mboten-mboten mlebu. Jadi dekne ra zina dihitung kaya watu ra zina mbek wit, pokoke dianggap barang ra ono nafsune. Tentu manusia tidak dihitung berpahala saat dia tidak zina pada kambing, pada ayam, pada pohon, pada batu, karena tidak ada syahwatnya. Justru dianggap ninggal zina mergo ono napa? Syahwat. Mengenai kalau nanti cerita dengan mriki, Ada seorang wali ndonga, ya Allah, kula niku nampi wong wedok seneng banget. Mbok jenengan ilangi syahwat kula, ben kula ora tau zina. Jawabe Pangeran, nak syahwatem tak ilangi kowe ora tak tulis perkara ninggal zina. Iku padha karo kowe ra zina mbek watu mbek kowe padha-padha rasa syahwat. Sing mari tak hitung gajaran yo berjuang ninggal ngempat-ngempet niku. Dadi sing mari berjuang ya napa? Ngempat-ngempet. Dan ini cerita. Wonten cerita malih, niki sing hadis sahih yang masih seputar hadis sahih. Ada seorang Bani Israil ini misanan wayu banget. Ndekne kok sentek ngamek supaya pemuda di kawasan situ gak ngami, gak nyenengi misanane. Mergo apa dibadhe. Bedino karepe dituruti. Ndekne kerja apa saja demi biayai misanane. Ndekne ra ikhlas. Mau demi ben tertutup untuk lelaki napa lah. Suatu saat misanane mulai curiga. Mas, sampean kok ngapian mbek aku, wong aku trimo misanan. Beri cerita, aku seneng kon. Bareng wae paceklik, enggak ada makanan, enggak ada apa, sing iso ngekeki mangan kok dhek. Bareng keluargane do kelaparan, iya tapi ono syarate, kowe kudu gelem tak kumpuli. Akhirnya karena terpaksa dan sebagainya, cawe itu gelem mau. Pas pun hujan badai bersetubuh. Dene ning pengiran, terus gak sido, ngamalku tak ikhlasno kabeh, aku di pengiran. Nah, ini ceritane Kanjeng Nabi. Suatu saat pemuda ini ngalami satu peristiwa ambek kancane kalih, berarti pemuda tiga. Ini sing sitok teng jero gunung, mlebu gua wonten hutan terus gunungnya tertutup. Terus sing sitok donga, ya Allah, kula niki masih ana nom sawe urip kula niku mati ibu kula, nek pancen niku sae kula tulungi. Panfaro jabur jatan terus wonten apa gunung buka satu. Sing sitok cerita, ya Allah, kula niki majikan pas buruh kula pai satu kambing minggat cukup tembus wedhuse niku kula rumah. Bareng kula rumah nganti berpuluh-puluh tahun pun bodi pirang-pirang nganti mabenal jabalen. Bareng buruhe teko, Pak majikan, aku dhisik tak untuk opah wedhus sitok. Iya, wedhus sitok. Tak jaluk. Kulo upah wedhus semono 100 200 perak. Lho kowe ngene aku opah sitok kok 200. Lah kowe terus ilang tak rumah sama anak terus iku pek kabeh ngono anake wedhus semene. Mboten ngenyek ora pek kabeh yen anake wedhus. Mati atusan. Ya Allah, jika saya ikhlas mengamalkan itu demi jenengan, maka terimalah. Terus fan farajat burjatan. Terus nopo terbuka dua pintunya. Sing sitok niku wae. Dalil waline mau modal ngempet. Lah niki nek sampean kepengin niru sing tau nakal-nakal iku dadi wali ra usah wiridan, ra usah sedekah. Cukup ora sida, Bang. Cukup napa? Lho tenan niki ana, cukup napa? Ora sida. Sing ketiga meniki, Gusti, kula niku budina lomo mbek misanan kula. Wes kula napakoi kula sedekah. Tujuan kula bentuk niku. Ben napa? Bentuk. Bareng pas bentuk kula ra sida demi wedi jeneng. Nah. Enton fan farojat kulo ampun tek kabeh. Berarti sing sitok modal sedekah, sitok birrul waliden, sing sitok modal apik mbek napa karyawane, sing sitok modal ora si. Niki penting kula aturaken karena selama ini orang merasa ibadah itu kalau istighosa, kalau thariqah. Ibadah dalam Islam itu hanya dua itu. Satu fi'lul wajibat, kayak kita sholat, kita zakat. Dua tarkul munkar. Jadi kalau kita tarkul mungkarot, itu ya tetap juga jadi wali. Gitu. Asal ra sido nang, syaratnya mau ra sido tok. Tapi masalahnya sebagian kan sido tenan, wis mari perkara. Paham ya? Dan ini kula aturaken. Dan itu dalam legenda Nabi dikorbankan dengan tanda kutip, yaiku Yusuf ngalami tenan, paham? Ora sekedar teori ngoten. Jadi berarti dadi nabi ngono iku tenan, tahu dialami. Nah, Syekh Abdul Qadir kan enak. Beliau Sultanul Aulia, orang suci, segala perjalanannya suci. Enggak pernah dikorbankan Tuhan, tahu ngalami begitu, paham ya? Jadi gampangane enteng Syekh Abdul Qadir, ngoten, paham ya? Lho isen lho wong tau ngalami ngoten napa? Artinya cobane Nabi Yusuf luwih gede timbang Syekh Abdul Qadir karena beliau dikorbankan untuk pernah ngalamin wahama napa? Biya, ngoten paham ya? Nah, Syekh Abdul Qadir dadi wali kan mulus. Paham ya? Mulut zamane ya beliau soleh mulai cilik ya soleh, ya terus soleh terus. Nabi Yusuf diangkat jadi wali tapi enggak mulus. Coba yang sifatnya di kriminal cemplung nang sumur ya tahu, intimidasi dhuwure ya tahu. Lho lagi ambekan sitok lah bebas dicoba setengah bahaya dijak selingkuh. Bareng coba selingkuh ra sido kan wis sukses loh, ngedari selingkuh. Lho malah dipenjara atas tujuan selingkuh. Mergo bareng kepapatan majikane sing lanang sing wedok cerdas. Cara jenengan ati Yusuf diapakno? Mosok kepen nyelingkuhi kula sebagai keluarga bojone jenengan. Piye kok? Jare Yusuf, dia sing ngajak malah aku sing dituduh. Di penjara. Jadi nasibnya lah terus bar cemplungno sumur, bar korban seks, bariku nopo dipenjara. Wis ngono sak kamar mbek wong mabuk-mabuk, ora pusing. Jadi kalau baleni malih, sebetulnya kenapa Nabi itu dianggap a'dhamun nasi bala'an, karena dalam banyak hal bahkan beliau itu menjadi korban percontohan, termasuk misalnya Abu Yazid Al-Bustami, Abdul Qadir Al-Jilani itu tidak ngalami, meskipun beliau-beliau ini wali, tidak ngalami dites pangeran nganti ngono, paham ya? Paham ya? Lah Nabi dikorbanno nganti ngalami dhewe, wah beliau ngalami napa? Nabi Yusuf mesti apian, yang paling parah Nabi Daud. Wah, parah benar kena itu. Nabi Daud itu bojone 99. Babonan 99 rasa piye kudune lengkap to. Dinten 99. Rasa piye kudune lengkap. Lho ngono iku ambek bojone menterine iku ora iso ora seneng. Wes edan tenan. Ngerti kandhani penasihat, tapi jenengan mergadah 99 ya tapi ra kaya iku. Karena ngotot ora kaya iku. Lah niku teng ngene cerita kitab-kitab. Nah niki boten hadis wae. Ya bodoni tapi ora ono cerita liyane, artine ora ono dalile tapi ulama tafsir nganggo iki kabeh. Ya ora mesti bener, ora mesti keliru. Ini teng ngene kitab-kitab diterangno Nabi Daud pas wiridan. Jadi dene berusaha menghindari wiridan. Berdua wiridan. Wiridan ana walang mas nemplek teng jendela. Walang iki kok apik, walang kok dibedak. Bedak kok walang ya pinter mlayu. Wedak mlayu. Walange mau di kepentingan, ape memplok ning sumur sing ana wedok udah aduh ketok kepentingane walang. Tenan. Wareng dibedak pokoke klimake untuk sumur sing ana wedok napa? Aduh iku Imratu Urian bojone menteri. Mun kasil kadate ilang walang itu. Nabi Yusuf ganti sebab, Nabi Daud ganti sebab, wis ora eling walang. Eling sing napa? Lho niki tenan. Amen ngene Gusti lalek-lalek. Nganti penasihat yang ngandani, iya 99 bojo rapi ra ono sing kaya iku. Sesuai ra kuat. Sing lanang diceluk. Muga ya muga. Bojo mbok bekas iki tak ijoli. Tapi kok tak rapi. Ya menterine sungkan to, menteri campur santri. Pundi, tapi nek niku mpun dadi titahe jenengan nggih mboten napa-napa, tapi kula pikire sungi. Yo pikir. Lah pasti pikir itu wonten peristiwa Nabi Daud itu karena seorang raja. Istananya itu ada 7 lapis pintu, 7 lapis pengawalan, 7 lapis napa pengawalan. Pas beliau di istana, pas tenggene itu teng kamar pribadi dibujuk wonten 2 orang. Ini sing disebut Fafazi Amin, ini sing disebut napa Istasawarul Mihrab, Iddaqalu ala Dawuda Fafazi napa Mindu. Kenapa Nabi Dawud kaget? Normalnya tamunya raja itu prosedur lewat pengawal, lewat macam-macam. Niku keamanan dalam keadaan siaga, tahu-tahu ada 2 orang di depannya. Nabi Daud kaget, wong kok cucu sono dulu piye? Kata orang-orang itu, kalau lah takut, jenengan rasa kaget. Nabi Daud ya tenang mawon, duduk teng istana, ya santai mawon terus. Ning dene iki nabi. Ana kuwi, iki Khosmani Baqo Baduna, iki kula bersaudara Tuhan. Karena apa ya? Jadi kita kula di dulur kula di wedhus 99. Kula dhewe sitok dijaluk, cara jenengan. Nabi Daud pede ngono, wah gatar gewendho wis 99 ana duwe sitok dijaluk. Pun ngoten tenan, yo pokoke dulur gewendho. Bareng ngoten sing loro nggih pun nak ngoten kula pamit. Bareng pamit ilang. Nabi Dawud eling, lho iku ora aku. Lha iku ora aku, nangis. Nangis. Terus sadar tenan, terus batal wae. Gak itu, cung gak itu PPN. Niku sing disebut inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una na'ja wa li na'jatu wahida faqala aqilniha wa ajani fil khitab. Dulur kula wis diwedhus 99. Lho kula duwe sitok iku dijaluk. Wis ngono dekne menang. Nabi Dawud piye qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ya. Kowe kontak oleh ndole. Dhewe 99 kok ijek njaluk sing duwe mesti. Terus dari malaikat loro wae, qadar rajul ala nafsi, ya wis keputusan iku ya kaya sing mbok alami iki. Nabi Yusuf iwadun najaudu, Nabi Dawud oh iwadun najaudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa qarra raki'au wa ana. Akhirnya Nabi Dawud nangis sujud istighfar. Bareng dene istighfar lali tenan, ambek ayune bojone Uriah lali tenan. Nah, pengirane ya seni. Nak wong wis lali Uriah diceluk. Gak situ dong, gak situ. Wis gak situ. Uriah gentena. Mikir tentang mulai. Nabi Dawud kadung seneng kok ora situ. Akhirnya tetap dibegal, mun jenengan muni ra situ lah, tapi mun kadung. Kula kekno tetep. Jadi Nabi Dawud yo tobat, akhirnya tetep entuk. Ya pangeran yo lucu ya, tobat akhirnya tetep napa? Entuk. Besok sing praktekno ora ning awak-awakan kok. Ya tobat, tapi akhirnya napa? Entuk. Walhasil kila bahkan sing dadi ibuke Nabi Sulaiman sing bojo tuan guri niku. Rata-rata riwayat darani Sulaiman ku lahir saking ibu sing Uriah. Jadi ibu hasil produk roh adus. Mulane Sulaiman anake bapake duwe status luwih parah meneh wis yo. Ane bapake parah anake luwih napa? Parah. Bedane nabi yo dirabi ngono tok. Nggih parahe padha. Lah artinya gini, saya ulang lagi. Kalau si Abdul Qadir Abu Yazid Al-Bustami untuk jadi wali gak perlu dikorbankan Tuhan untuk contoh-contoh sing jorok. Nabi Dawud dikorbanno pangeran iki lho wong lanang nek wong adus ora iso turu. Pemenang Imam Mustofa iki contoh. Lho kira-kira kita sendiri ndak punya lho nyali dadi korban dadi napa? Kok keyakinan kula apa contone rugen pas adus cuwekel tenan. Ora usah ruwet-ruwet lewat sinten Uriah yo dipegat dikawin kok. Itu susahnya jadi nabi. Bahkan kadang jadi percontohan kesalahan. Lho itu kan kamane kan yo isin, wong kok digawe contoh napa? Kesalahan. Meskipun akhirnya cara akidah mimba bi hasanatil abrar sayyatul muqarrab. Contohnya Nabi Adam. Nabi Adam jadi nabi pilihan sakwise salah. Mergo Allah menitaken swarga iku ora kena didamel anak pinak. Padahal Nabi Adam kepengin duwe anak putu rasul. Ciri utama rasul iku dadi nabi, nabi dakwah. Ciri utamane dakwah iku ana wong nakal. Swarga ora iso nampung wong. Nah, akhirnya Nabi Adam ditakdir salah, diusir ning bumi. Bareng bumi ana wong nakal, ana wong macem-macem, kasil anak putune dadi nabi. Carane dadi nabi ana wong nopo? Nah. Mulane kula bolak-balik matur aja geman kowe dadi wong sing tukang njaluk donga ning pengiran. Kali Gusti kula ben dadi polisi sing sukses, saged nangkep penjahat. Niku nak pangeran nyebadani donga ndadekno sampean polisi. Tapi pangeran nak kepen nyebadani gelem ra gelem kudu gawe penjahat. Bareng digawe penjahat kowe iso nang. Mergo nek ora ana penjahat donga berarti ra mandi, ora iso nangkep napa? Padha kowe ndonga Gusti kula ben dadi wong alim sing manfaat. Iku nek disebadani gawe wong alim sik, terus mungkin Mustafa dike bodho kon ngaji ku. Berarti gawe wong alim tapi ana korban ana sing digawe napa? Mulane jare wong ahli hakikat aja geman ndonga sing detail. Mergo nanti akibatnya buruk. Akibatnya napa? Sekarang saja yang kita lihat, dulu ketika Pak Harto itu represif terhadap pondok, itu kabeh kiai dungo, kapan ono sistem pemerintahan sing wong kiai. Ketika Pak Harto akhir-akhir seneng kiai, pejabat TNI seneng kiai. Ya potensi kesalahannya sekali salah bareng-bareng kiai mbek pejabat. Jangan-jangan keakraban kita lebih berisiko pada agama ketimbang zaman kita ada begitu nopo. Potensi riskannya sama, paham ya? Potensi riskannya apa? Waktu balik, tapi ucuk-ucuk kok do nakal, nah gelem para kiai. Sakjane nakal para kiai kok apik. Engko ora usah nakal para kowe nang kecoba. Wis meneng ae, pokoke kabeh kersane Pangeran aja mbok komentari nemen. Nemen. Dadi nak ngomentari ngene ae, wong kok do nakal ora para Pangeran. Mergo nek Pangeran ora ngarah selingkuh aman gitu, geman gitu dadi ora para kiai. Iya, jadi bahasa agama kan gitu. Ana wong nakal mergo ora para Pangeran. Bocah wedok blodor nakal, mari ora gelem para kiai. Iku keliru bahaya, lho nak pareng juga bahaya, Pak. Tingkat imane piro, paham ya? Ora usah muni ngono kowe muni. Mari do nakal, ora gelem para Pangeran. Kowe muni ngono wae, ora usah muni kiai, paham no? Kena Pangeran kan gak bahaya. Ora ana potensi selingkuh. Kadang kita kan mari ra gelem para kiai yo, jajal lagi parki kero ben dibina. Apa iki versi? Versi. Kemudian versi itu jadi terkenal khusyuk. Lalu ini ben sampean betapa susahnya jadi nabi. Wong kok dari contoh kesalahan. Jadi contoh apa? Kesalahan. Nah, kitab-kitab ini ceritakan bahasa soal kiai khusyuk. Dia murid 60.000 iso miber kabeh saking khusyuke. Suwetan yo kakuati kudu ora. Akhire suruh setan turun tangan iblis. Wah pun boten saged. Dari profesor dari iblis ya saku dhewe. Ini walhasil dari ini berubah jadi suwan iku. Nah kiai ini tahajud 10 rakaat saingi 20. Nah kiai ini poso Daud saingi poso betina. Pokoke ora tau menang. Kiai ini lomba ibadah gak tau napa? Gak tau menang. Jadi takok iki. Cuk kowe santri ku ibadahmu ora tau kalah gak? Nggih, Bang. Ya ini saling tahajud setengah malam, ini tahajud 10 sampai 10. Ora tau menang iki. Kuncinya apa sih? Pak cerita, niku Pak, kula niku nate maksiat. Yen kula salat tahajud kesel eling maksiat kula tambah malih tahajud. Poso kula kesel eling maksiat kula tambah poso. Ngono kuwi kuncine nggih Pak, mulai kuwi. Lan aku piye? Dia aku dhewe kedah nate maksiat. Mulai nakal. Niki cerita-ceritane ulama, sampean percaya kena ora yang arang cerita. Malah jadi orang kita apa? Bener orang hati jelas kalau orang apa itu? Zino, ah gede, nah zino kita ni apa? Mata ini, cuma gede ni, jauh-jauh mata. Ngeflare, nyambung, wah cocok dengan. Alhasil pilihannya dia kasih tahu ngeflare, apa? Nyambung, ngoplor. Dijak ning warung remah-remah. Ngefletok lho sing janji yo Pak ngefletok mawon. Bareng pun ngeflek gak sadar, roh mulai dhisik anggere nggo nakal dijogo wedok, sing jogo diper. Sing lanang teko muring-muring dipateni. Dadi kok ngeflek. Akhire dosa merkosa zina yo kasil. Dosa mateni nggih napa? Kasil. Mulane ulama fikih banyak yang menentang bahwa dosa terbesar itu mateni, bariku zina, bariku mabuk. Banyak yang menentang. Diwolak-walik padha. Mergo asal usule mudah bunuh karena orang mabuk. Coba kecelakaan di jalan itu mayoritas karena faktor mabuk itu dari niat tidak bunuh saja bisa membunuh karena mungkin karena tanpa kesadaran akhirnya nabrak orang. Itu ini kalau cerita akhirnya berarti itu gagal jadi dia. Lah, nah khusus para nabi itu dikorbankan untuk contoh-contoh begitu. Tapi dia selamat. Ya, tapi isinya kan harus jadi contoh. Jadi sepanjang sejarah ila yaumil kiamah wong ngenang Nabi Yusuf iku ya waham apa? Iya. Jadi dia ini dikenang seorang lelaki ganteng sing digodho perempuan setengah baya. Sing dekne lurus, tapi tetap dikenang wahaman apa? Iya. Tapi apa? Kenapa Nabi Yusuf mendapat derajat yang spesial di mata Allah akhirnya? Setiap wong sing tau zina, sing tau nakal, sing tau ora bener, tetep inspirasi tobaté adalah Nabi Yusuf sing tau meh salah wae ditampa tobat. Lha iku sirrun min asrarillah, niku Allah piyambak sing pirsa. Kabeh semangate wong sing nakal tobat terinspirasi Nabi Adam. Lah ya Nabi Adam sing tau salah, diusir saka swarga wae itu dadi nabi. Akhirnya semua kesalahan Nabi menjadi inspirasi dan panduan bagi mereka yang pernah salah dan ingin coba. Tapi kan berat karena dicontoh langsung. Sing mari resiko pagi Nabi itu kan dia ngalami langsung. Jadi person. Misalnya kowe ngandani wong sing sabar anak mati. Dari sakile anak mati usuk ben dadi duros, dadi celengan ning akhirat. Ki ngandani ngono enteng anak dhewe ra mati. Lah Nabi Muhammad ngandani ngono contone anake mati kabeh tenan banget. Kanjeng Nabi putrane mati cilik kabeh kecuali Fatimah ya prawara. Kanjeng Nabi ki sami ngalami tenan. Begitu juga bojo Judas, Nabi ngalami tenan. Aku mulai wae Aisyah kudu muring-muring, turun ning lawang tenang, bojo pas kudu muring. Temantang tenang teng lawang, pusing tenang. Loro. Lah Nabi Ibrahim sampean delok teng tarik-tarik. Dekne ku seneng Sayyidah Hajar. Mergo amat. Ciri utama bojo iku nak ayu nek amat ku sopan. Nak anake wong terhormat yo ayu tapi judese gak karuan. Siti Sarah rada judes wae. Ibrahim luwih seneng ning Hajar. Akhirnya beliau ra gelem dipisah. Siti Sarah didakok Palestina, Siti Hajar didakok Budi Mekah. Wedi ngadepi dua judes tetep nopo? Wedi ngalami. Dadi contoh. Lara tenan. Kanjeng Nabi kesan. Khadijah niku pun kapundhut. Tapi satu-satunya istri sing lahirno turunan niku namung sinten Khadijah. Sehingga ketika beliau wafat iki sering anggere wonten Ummu Aiman niku sapa sing suarane kok Khadijah. Mergo kancane Khadijah. Nek Kanjeng Nabi gadah cara sakniki mayoran nyembelih kambing. Aisyah aja lali kanca-kancane sapa? Khadijah. Aisyah gak terima. Kanjeng Nabi jenengan sampe nyebut wong elek tuwek padahal umur digenti sing nom rawan rupa-rupane sinten Aisyah. Jadi kepengen marno Aisyah, Kanjeng Nabi mulai gak tau ngelem Khadijah, gak tau ngelem sinten Khadijah. Fatimah gentenan protes. Lah iya, Kanjeng Nabi piye ibuku dinyak tuwek elek kok gak bela, kok malah meneng ae. Jadi kepengin tok atine Aisyah disomati sinten Fatimah. Akhirnya Aisyah di atas angin, kok jawab bojo paling ayu. Akhirnya Kanjeng Nabi mari Fatimah, ngene lho ben Fatimah mari ora pokok, Aisyah ben mari gak pokok, ben gak sombong kandhani. Yo kowe pancen yo ayu yo perawan, bojone Kanjeng Nabi paling disenengi Kanjeng Nabi yo kowe. Tapi sayang iki tok. Ibuku rondo untuk cilaka. Kowe perawan ayu trimo untuk duda. Langsung lemes Aisyah. Semenjak iku ora tau ngenyek sinten Khadijah. Khadijah ra tuwek, umur 40 tahun. Untuk Kanjeng Nabi pas jakane 25 tahun. Aisyah perawan jarene paling ayu trimo untuk duda Kanjeng Nabi. Mane Fatimah diwarani ngene lho. Nah, ben Aisyah iku mari kandhani iki tok ibuku. Khadijah ra berarti ibuke sinten Sayyidah sinten Fatimah iki tok ibuku. Ibuku iku rondo entuk Joko. Kowe iku perawan jare ayu trimo entuk duda. Kan iku Aisyah ora tau meminta Khadijah. Artinya apa? Nabi juga jadi contoh betapa tidak mudah memanage keluarga. Kepengen nyenengno iki, ngrugekno iki, nyenengno iki, ngrugekno. Ya ora ono bare. Ya sampai ila wafati, sampai kapun. Dan itu normal dalam sistem basyariah, itu normal. Kadang kita iki semua dadi kiai karepe keluargane ideal, sing iso sopan. Sampai sing lanang rawani bantah. Nunggu anake yo ora ono donya niku. Lalu kula alhamdulillah termasuk kiai sing paling mboten kepengin. Jenengan nang toko-toko kula dereng nate ngongkon bojoku gawe kopi nang mboten loro. Nggih tak gawe dhewe. Nak teko ya terus teko ya terus bariku gawe kopi dhewe nggih jane. Demen kecewa. Demen apa? Wong itu ana pas waras yo hormat tenan, pas ora waras ngamuk malah lara ati. Kula be anak nggih ngoten, mboten nate ngongkon ngatur-ngatur mboten. Kula tak donga ben Pangeran Gusti, kula melok ngatur ora sing ngatur tetep jenengan, dadi kula ora melok-melok. Wong jenengan sing Pangeran sing tanggung jawab nggih napa? Jenengan. Ya karena kalau banyak syarat nanti kita akan banyak kecewa. Iya. Nampun biasa. Padahal wong lanang kan berlebihan. Bayangno lunga disambut bojone, bojone turu ngorok, tangi turu digugah ngamuk, malah lara. Sing turu ben turu, ketenge kopi ke kopi bariku rokokan. Bojo tangi. Mas tetep kaya. Ngoten kan pun, gak usah napa repot. Kadang kita pakai standar ideal, istrinya juga bayangno ideal, sing lanang teko bawa dhuwit. Bojone bayangno ideal sing wedok nyam, jebule padha mleset. Sing lanang teko ya ora nggawa dhuwit. Bayangane sing lanang sing wedok ngorok ora nyambut, Dik. Nggih. Kan demen apa? Kecil. Nah, nabi-nabi dulu tidak begitu, tidak ada target-target ideal dalam sistem nomor keluar. Hingga Rasulullah itu bolak-balik ngalami ngoten. Sampai nate beliau itu azam bagi megat bojone iki nate. Ini ku ketika Nabi merasa bahwa futuhat, setelah Nabi futuhat, setelah beliau kaya, makmur, niku nyongkone bojo-bojone itu hanya Rasulullah. Sehingga garwa-garwane ya Rasulullah dulu kita miskin ya mangan roti, dino boten, dino mangan juga boten apa-apa. Sekarang jenengan futuhat, sudah kaya, masa gini-gini saja. Padahal perasaannya Nabi sebagai tokoh dan beliau sadar bahwa ghanimah itu tidak milik pribadi. Beliau merasa tetap miskin. Ya, ketika melimpah harta dari Mekah, dari Khaibar, tetap merasa miskin. Akhirnya kan Nabi, ya tak turuti, tak turuti, tak mbok karepno. Tapi umat kunna wa sarnikuna tarokan jamila. Tapi kita tak pegat. Wong kowe rabi aku saiki krana dunya. Tapi nek kowe rabi aku krana aku iku rasul, ya tak terusno rabi. Meriang nek bojone Nabi digertak. Nggih ya Rasulullah kula rabi jenengan krana rasul kere lah. Jadi Nabi sendiri itu juga gak mudah mengendalikan istri-istri ini, terutama badal futuhat, tak utama makmum. Nah, sajane mengendalikan istri zaman kita miskin lebih gampang. Cuma anak melarat teman-teman ini angel. Tapi nak sugih teman-teman dia luweh napa? Dan itu Nabi semua ngalami dan itu tidak masalah, tidak f, itu normal. Sampai ten ayat in kuntum naturinal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umattikunna wa usarrikunna sarohan. Jadi wa in kuntum naturinal wa rasulahu wad-daral akhirata fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Juga ngalami polemik-polemik iki. Akhirnya Aisyah ditakoki, apa kowe mulai sik takok bapakmu nerusno rabi mbek aku ta ora? Milih dunya apa milih rasul? Aisyah tersinggung. A'alaika astasyiru ya Rasulullah. Mosok urusan milih jenengan ambek dunya kok kula butuh musyawarah bapak. Saya putuskan sekarang juga milih jenengan. Akhirnya Aisyah muni, ikhtar tu kaya Rasulullah. Bojo liyane ya ikhtar tu kaya Rasulullah. Jare Nabi kesempatan, melaratlah waktu. Dia kanjeng Nabi melaratlah. Dasar Nabi malah gaji, malah wa ahli miskinan wa amit miskinan tutup tenan. Bojo ndater ngono ya tak balak minta minum tak balak. Tapi kula bojo kula tetap latih. Kula nu alhamdulillah tetep latih. Anya tak latih nggih. Kula nu pola hidup secara pribadi itu ala wong miskin. Nggih biasa kula bapak biasa nggih nganggo standar wong lah. Mergi kula ulama, sampean ra kudu niru, ora kuat. Kula yakin. Tapi harus ada yang berani meraktekkan gitu. Wiling-wilingan. Nah, Nabi juga pernah ngalami begitu. Wiling-wilingan. Bahwa itu pernah ada dalam sejarah. Sampai saat. Dan ini kalau cerita balik cerita, kenapa Nabi itu tetap lebih utama ketimbang wali? Syekh Abdul Qadir tak urip-uripe ora tau maksiat. Mulai cilik mawon nak Ramadan gak gelem menyusu. Gara-gara hormat teng bulan nopo? Mulai kecil dilindungi itu. Sak urip-uripe itu. Tapi kenapa ijek afdol Nabi Yusuf sing tau meh selingkuh? Mergo meh itu bagian dari proses wali, Pak. Meh ra sido niku. Ana tambane ra sido, iki kena ra sido tambah terus bayar. Meh ra sido iku bagian dari proses napa? Wali. Meh ora sido. Kulo baleni terus iku. Hampir dan ndak jadi. Iku bagian dari proses berat loh. Hampir nang ra jadi iku berat sekali. Paham ya? Terus gelem. Jadi misalnya rasido kalau sing wedok melayu, ini ku rasido wali. Ora kasile mergo sing wedok. Gak mlebu napa? Ora. Jadi meh dan mungkin semua segalanya siap. Terus napa? Ora. Niku pun tau sampean tau ngalami insan mas dadi wali tenan. Terus ora usah tahajud. Lho niku wonten hadise sok tenan, asal ra sido, meh lho. Pokoke syaratnya napa? Rasido. Lah niku kula cerita teng hadis sahih tentang ceritane Nabi tiga pemuda Bani Israel sing iso dadi wali mung modal ape nyelingkuhi misanane wis meh. Ora napa? Itu berdasar ini akhafu mergo wedi pengiran ora perkara sing iso mlayu mboten. Paham ya? Niki perlu kula aturaken karena sekarang itu banyak kebodohan massal di mana mensyaratkan wali itu harus ideal, mulai kecil orangnya ideal. Juga seakan-akan orang yang pernah salah itu terus tidak bisa jadi wali, itu salah besar. Allah bisa ngangkat siapa saja meskipun punya masa lalu yang buruk. Karena itu tadi cerita-cerita Nabi sendiri kayak Adam itu punya zuriat Nabi Muhammad justru setelah diusir bumi. Toh musire pangeran itu tetap fi rahmati. Jadi ku Nabi Adam pertama turun teng Jeddah. Nggih, Hawa teng India. Wakila diwalik teng jelas Jeddah dalam putih India. Terus kepanggih teng Jabal Rahmah. Mulane diarani Jabal Rahmah mergo kenangan pertama Hawa kepanggih sinten? Ada. Saking suwene ra ketemu sama-sama merasa asing. Terus kenalan. Jenengan sinten? Kula Hawa, jenengan sinten? Kula Adam. Terus rangkul-rangkulan meneh. Diarani ta'arufa, saling kenal. Terus disebut napa arafah saka kata kenal ulang. Kenal ulang itu disebut napa? Arafah. Berhubung iku cerita dua kasmaran Jabal Rahmah saiki nggo tawasul nak rabi ben kasil. Lho goblok dadi nasibe yo elek. Dadi silsilahe pancen seputar Adam dengan sinten? Hawa. Dadi kasmaran meneh kasil teng mriku. Tapi ku dua sejoli sing tobat ora dua sejoli sing akeh mesuk. Lah saiki digo contoh-contoh wong sing ora karu. Tuku ning Jabal Rahmah iki ora. Lalu kalau pas umroh mboten munggah ditakoki, Pak, gak naik. Pak, mari kados wong nakal. Sebetulnya dalam semua hadis sahih itu Nabi pas wukuf itu tidak sampai naik Jabal Rahmah. Semua riwayat mengatakan intas sohor, jadi watu-watu sing gede-gede Nabi wukuf itu, tapi tidak sampai naik ke Jabal Rahmah. Karena Nabi dalam perilaku haji, ini mumpung musim haji ya kula terangaken. Kula mulai tanggal 1 Dzulqa'dah sampai sekarang itu sinau bab haji. Kula nu gadah tradisi kalau musim haji ya saya sinau bab haji. Semua kitab, mulai kitab modern sampai kitab kuno. Mulai dulu, saya sudah berpuluh-puluh tahun saya punya tradisi kalau musim haji itu belajar bab nopo. Kalau sing ngaji-ngaji mesti takok. Mesti takok teng kula lah, teng kawasan kula datang. Biasa takok sing aneh-aneh. Nek wong alim takoke rada angel, nek wong awam yo aneh. Ora angel tapi takokane napa? Aneh. Balik Gus, jarene nek sing ngeloni saka ning gone Masjid Haram terus sing riyen go nyancang buruk mari juga. Masjid Haram iki ana saka mak sing riyen sing nyancang napa? Buruk. Iku kaji-kaji India senengane ngrangkul iku. Nek kabeh ngrangkul sok ben napa? Ya ana sing takok ngono. Iya, ngono iya. Iso ngrangkul tok kono lha wis uga 40 juta ngrangkul. Wah, wong apa ora takoki ku aneh-aneh. Kejarene nek wong pegatan tapi rabi benang itu munggah Jabal Rahmah. Iya. Ben itu. Nang iya. Aku aneh-aneh napa? Kula terangaken nggih. Nabi niku ngendikan kudu ani mana juga. Caraku haji ku nol. Tapi dalam tarikh yang disepakati ulama, Nabi namung sempat haji pindah niku hajatul wada. Karena tahun 6, tahun 7, tahun 7 Hijriah niku rasi ke umroh qadha. Tahun 8 niku qadha, terus di akhir tahun 9 niku wonten hajatul wada. Tahun ke-10 Kanjeng Nabi wafat teng Madinah. Lah niku pas teng haji wada niku ngono tenan. Kanjeng Nabi selalu menghindari perilaku yang rawan disangka wajib. Eling-eling yang rawan disangka wajib. Misalnya begini. Kaifiahnya haji itu kan tiga. Ini ifrad, tamattu, qiran. Haji paling ideal niku ifrad. Niku haji penuh sempurna. Kemudian setelah total baru umrah. Kedua kaifiahnya tamattu, yaitu umrah dulu selesai baru nopo. Ketika nakalan niku kiron diropel, kiron maknane nopo? Kiron. Lah itu Nabi supaya tiga kaifiah, kan tidak mungkin Nabi dalam haji satu kali kemudian menelurkan tiga kaifiah. Wong beliau yo awake mung sitok. Akhirnya apa? Ketika Nabi teng nggene Mina, niku wonten beberapa peristiwa. Misalnya Saudah, kowe ku gendut nak mlaku lambat, wis kena nafar mulai saiki. Akhirnya diterangno nak ngono awal nafar itu mulai iki, ora kudu ngenteni iki. Misalnya setelah wukuf di Arafah, asal wis masuk intisaful laili sudah boleh tawaf ifadah. Jadi min nisfil laili lailatan nahri. Sudah itu. Badane nisfil laili wong kok Arafah wis oleh teng Muzdalifah. Dihitung, ambil ulama dihitung. Ternyata Nabi itu supaya tiga-tiganya dipraktekno, ada orang yang disuruh. Misalnya Saudah kowe ngene, Aisyah kowe ngene. Sehingga ngendikane Aisyah ketika ngriwayatkan haji, faminna man ahalla bil haji wa minna man ahalla bil umrati tsumal haji wa minna man ahalla jami'a. Ini disebut haji napa ki? Begitu juga menyangkut nafar awal, nafar sani juga begitu. Begitu juga masalah tawaf ifadah. Niki penting kula aturaken. Nah, sing dikenang Aisyah itu tunggal. Niki menjadi peringatan. Kanjeng Nabi bareng saged haji itu ketok suwun. Suatu saat Nabi ketok suwun, ketok ceria, mergo saged menguasai Mekah lagi. Ka'bah sudah bersih dari berhala-berhala, Nabi seneng sekali. Sakwise niku Nabi mlebu Ka'bah. Mlebu Ka'bah dibatuli Bilal saat wonten tiyang nem sing batuli Nabi. Walhasil Nabi sholat dakhilal Ka'bah, sholat di dalam apa? Ka'bah. Ketika Nabi keluar murung selalu, murung susah, khobisan nafsi, susah murung. Aisyah tanya, ya Rasulullah, ketika engkau berangkat kelihatan ceria, tapi setelah keluar dari Ka'bah kok malah kelihatan murung. Kanjeng Nabi dengan ngeluh, ini ben ngertos ben dadi peringatan. Ben wong sing mlebu Ka'bah ora sok nggih. Kanjeng Nabi ngeluh, niki saya punya sanadnya sahih. Semua ahli hadis sepakat, cara riwayatnya persis seperti yang saya katakan. Ya Aisyah, wajib tu anni lapat. Aku itu ngeluh. Cek seneng umpama aku ditekdir mau gak sempat mlebu Ka'bah. Wajib tu anni lapat. Aku seneng umpama mau orang mlebu Ka'bah. Kenapa ya Rasulullah? Saya takut ini dianggap perlu oleh umatku dan umatku menjadi repot gara-gara bersyarat masuk Ka'bah. Gara-gara hadis Aisyah ini menjadi legenda, menjadi hukum ila yaumil qiyamah. Nak syarat tawaf ora kudu mlebu Ka'bah. Mergo Nabi mlebu Ka'bah malah ngeluh. Lho umpama Aisyah gak jumpa pers, gak ngumumno, mesti kuwi dianggap rukun. Mergo kudu ani mana sikapun. Apa wae sing tak lakoni pas haji iku iso dadi rukun, iso dadi wajib. Berhubung Nabi Bar mlebu Ka'bah terus di-cancel, direvisi. Aku seneng wong ora sida mlebu. Mergo kuwatir kok umatku nganggo wajib terus memaksakan mlebu. Iku hebate. Ngene kula pesen nggih, nek sing ulama-ulama, aja geman nglakoni apa-apa berlebihan. Sing ulama lho, nek sing ora ulama iku lakon ape salat arba'in. Nek sing ulama iku ora nakal sithik-sithik pun ngandel kula. Untuk menjaga yang sunat itu biar tidak menjadi wajib. Sing ulama lho, kula baleni malih, sing ngrasa ulama. Nek ulama wis ngrasa dhewe ulama, paham. Ini penting kula aturaken. Coba sekarang nih, haji itu menjadi sulit. Karena orang itu dicekoki antaranya rukun mbek wajib itu akan-akan sama-sama beban. Padahal haji itu kan gampang. Rukunnya itu hanya 5. Pasti malah mau 4. Ikhram. Ikhram saja, bukan minal mikot. Ikhram saja yang rukun. Ikhram. Wukuf di Arafah. Nggih walau lanjutan. Terus tawaf napa ifadah. Hanya tawaf ifadah lho nggih. Wadah dan kudum tidak termasuk rukun. Terus sa'i. Terus yang al-halqu wa taksir iku jenenge mboten rukun, tapi tahallul. Jenenge mun male napa? Tahallul. Niku sing rukun. Liyane niku wajib. Misale ihram minal miqat. Lah minal miqat iku wis wajib. Dadi misale orang kok cara miqatnya salah, iku iso yujbaru bid. Paham ya? Cuma wong kan di sawangane wajib kabeh. Wong ora diterangno. Nek wong kok Madinah sing berali, nek kok iki pusing. Sing ape haji pusing. Meskipun pusingnya jamaah haji memang barokah bagi KBIH itu jelas. Ini memang itu masalah gitu. Sebetulnya itu gampang sekali. Wong yang rukun itu hanya ikhram saja. Lah yang minal mikot itu masalah wajib. Padahal yang haji rukun wajib dibedakno. Nak rukun ulai baru bidam nggak bisa ditawar. Nak wajib jadi baru bidam. Jadi kamane nak wong awam haji rawan salah. Betul sanggup sing akeh kalah gampang bayar napa? Akhirnya banyak pangdam panglima urusan napa? Ana Indonesia suge-suge, mulane dari kanca kula ora sing sing Mekah. Kerja apa cepet suge. Jadi pangdam apa? Panitia dam. Niku iso suge tenan. Modal dadi napa? Pangdam panglima napa? Niki perlu kula aturaken. Jika Nabi itu hati-hati sekali. Nah sekarang menjadi polemik ulama seluruh dunia ini sudah mulai 2000-an. Itu masalah wong haji. Ini kalau terang mumpung musim haji. Ketika musim haji, ini Aisyah adalah haid itu harus tahallul. Tapi Aisyah tersiksa. Biasanya haji standarnya kan gini. Ketika haji itu nggak sukses, harus tahallul lagi amalil umroh. Lah ini Aisyah. Terus dari Kanjeng Nabi, ya wes. If'ali ma yaf'alul hajju, ghairu annaki la ta'uti bil bait. Ya wes ibadah haji yo kowe lakoni, kowe wukuf ning Arafah kabeh. Cuma kowe ora oleh sitok, ora oleh tawaf apa? Bil bait. Mergo wong haji ora oleh napa? Tawaf. Riyen Kanjeng Nabi saged instruksi kabeh sahabat kon ngenteni. Rata-rata haji kan mok 6 dina to nggih, rata-rata haji namung pinten? Sahabat ngenteni wangsul teng Madinah, ngenteni ngantos 6 dina. Dari jadwal semula mergo ngenteni Aisyah saged napa? Saged tawaf ngenteni suci. Lah samangke ulama-ulama seluruh dunia itu berpolemik sekarang banyak hajah itu calon hajah untuk menghindari datang bulan pas haji minum obat jika ada jaminan pas musim haji bisa langsung sempurna, ya, termasuk ngapain apa? Tawaf. Lalu menjadi polemik ilmiah, bagaimana hukumnya pakai obat sing lingkitoil haid. Ulama seluruh dunia jawab tidak apa-apa. Sekarang masalah lagi, gimana nak wayahe tawaf ifadah ternyata wong itu haid tenan. Saiki ku piye? Nak ape ngenteni selak klotere mulai atau ditinggal. Dan itu pulau alhamdulillah. Ulama-ulama yang sekarang, dia termasuk ulama tenan, maksudnya kados Syekh Muhammad Alawi, kados sing aran I'anatul Thalibin. Niku ngolehaken bahkan I'anatul Thalibin sing Kalau dari saya itu sekitar 5 generasi lah yang kula. Niki ngono tenan iki, sing alim-alim sing ngaji ben polemik ini selesai. Paling enggak kita tahu lah solusinya. Teng I'anah tenggene bab haji. Cara yang mungkin di anak saya itu kan sekarang orang sekarang sekitar 1.300-an pun 1.000 pinten. Mergi baru generasi kemarin. Misalnya sanad kula Kiai Maimun, Mbah Zubair, Mbah Fakih, terus Mbah Mahfud, Termas. Niku mun muridé sing aran saya tapi bakal sinten. Niku zaman itu pun ngendikan wal ahwat antuqal lidal mar'ah ro'ya ar-ro'ya bisihati tawafil haid kubaila ro'iyya. Sebaiknya orang-orang yang ditakdir di era sekarang daripada ditinggal konco atau memaksakan tawaf senajan to ma'al kurma. Tapi dengan jaminan ada mutawisi masjid, tentu ada jaminan bahwa sing softake larang, sing ora jaminan gak berarti napa masjid. Tapi ma'al kurma. Dan di haji itu haram dan sah itu bisa bareng. Nggih, tengene bab-bab. Maksudnya sah tapi napa? Haram. Sah tapi yusbaru bid dan. Maksud kula ngeten lho, maksud kula nggih. Kadang perempuan-perempuan yang mau haji itu menjadi tidak pede atau menjadi tidak semangat haji, takut ada rukun yang menjadi problemnya dia, paham nggih? Karena takut haid di saat melakukan rukun itu, paham nggih? Lalu seorang ulama harus berani menjelaskan biar ada solusi bagi perempuan sing napa? Haid. Ojo kok malah terus ditentang. Iku kiai apa wong haid kok disahno to wae. Lah nek diwale, wong kepengen kaji kok probleme haid itu gawane banati Adam, kemudian dianggap napa problem. Zaman iku Aisyah nggih mun takok kalian Rasulullah, ya Rasulullah, bagaimana kalau saya nanti haid? Jawab Kanjeng Nabi, ya Aisyah iku seun kata bahwa ala banati Adam. Haid iku wis terdiri banati Adam. Sehingga kalau ulama berani menjawab dan menjelaskan secara terbuka, biar masalahnya jelas, sehingga orang-orang yang haid atau yang berbuat haid di saat haji itu punya solusinya. Apa intikal mazhab, apa pakai obat tadi sehingga ada jaminan pas proses rukun keadaannya nopo. Ini sing santri-santri kedah membantu masyarakat haji. Kulo pun bantu sinau terus, tapi kulo dereng haji. Di dereng kepengin. Ngaji Nabi haji wada umur 62. Jadi nak kulo anut kaji Nabi, kajine ngenteni umur 62. Iku nak kepengin anut. Hakikate ya mergo ora kelar kaji, ora kepengin wae hal. Nek kulo darani ra kelar tembung ra percaya. Ya wis wae aja anut sampeyan nanti dhuwit sampeyan yo ngaji ora anut kulo. Wong sampeyan paham haji nak kaji langsung. Dan aku ora usah kaji paham dino sinau. Tapi ini jadi pelajaran. Begitu juga menyangkut fauron. Andai kan semua ulama tiap mampu langsung haji, nanti masyarakat ngira wajibnya haji itu fauron. Langsung. Padahal kan banyak orang yang sebetulnya mampu tapi anaknya masih pendidikan atau punya ibu yang stroke, ngurusi bojo sing jidil. Sehingga ulama itu harus ada yang meskipun mampu hajine engko-engko ben dadi bukti nak wajib haji iku gak fauron kalah. Tapi aja krana medhit iman duwe mboten guling-gilingan. Guling-gilingan secara hukum. Nah ini kalau terangkan penting karena orang sekarang itu memaksa. Misalnya memaksa mengambil hajar aswad. Kanjeng Nabi ki ngoten. Sayyidina Umar wonge dempal kuat. Wareng ngambung hajar aswad menangan. Kalau Kanjeng Nabi diseneni, ya Umar innaka rajulun qawiyyun, iku wong kuat. Nak ngono wong liya ora geman ngambung. Wis pisan tok ngambung coba lene. Waktu Kak Sayyidina Umar semenjak itu aku nak haji ora tau ngambung hajar aswad. Kados tum jauh terus liwat teman. Bar jamu Kanjeng. Gara-gara ngamuke Kanjeng Nabi Sayyidina Umar jadi hukum nak ngambung hajar aswad ora wajib. Jadi kamane Kanjeng Nabi pas musim haji iku gelem ra gelem kudu ngendikan terus. Ben antarane fi'lu mbek ngendikanmu ben jelas. Misalnya Nabi tiap tawaf ngambung hajar aswad. Lho umpama Nabi ra ngendikan mesti dianggap syarat sae tawaf kudu ngambung hajar aswad. Niku dadi Nabi warane ngono. Dekne tetep kudu nunjukno nak sunat, akhire ngambung. Tapi dekne kudu nunjukno nak ora wajib, kudu ngendikan nak ora wajib. Nabi mulane ya angel ya lara tenan. Sing enak wong Madura apa wong ndi sing bisnis ngambung berapa hari repot. Wong ndi wae jeneng Mekah musim umroh. Kula wingi pas umroh ditawani $10, 10 real iso ngambung napa? Wah, ora bang ngambung, ulama, mesti ora ngambung ya Quran. Lha iku parah, gonggot sepuro pengira. Ngambung Hajar Aswad kok napa? Bahaya, iki rahasia umum. Lah kita kandhani. Pak berarti ruwet mulai dhisik pinggir Ka'bah mulai dhisik ruwet, dhisik sing malah Abu Jahal, saiki kita terima adol ngono enteng ngono. Jadi Nabi itu harus selalu menjelaskan. Beliau melakukan sesuatu gunung nunjukno niku sunat misalnya, atau wajib atau rukun. Tapi beliau harus menjelaskan. Jika beliau itu ngambung Hajar Aswad, tapi dukani Sayyidina Umar ketika memaksakan ngambung napa? Hajar. Itu perlu kulatur. Nah, boten ngoten akhirnya kita mengira semua yang pernah dilakukan Nabi pasti wajib atau rukun, dan itu bahaya, bahaya sekali. Karena nanti menjadi berat, menjadi apa? Berat. Coba sekarang sunatnya haji itu berapa? Mulai tawaf kudum, tawaf kudum di sholat sunat rakaat tawaf. Tidak terima ditambahin, langsung sunat sholat khalfal maqam Ibrahim. Wa yusanu dua indal mutajab wa indal hijri wa indal ruknil yamani, pusing. Kenapa? Ning kene donga, ning kene salat, ning kene rukun. Umpama Nabi gak ngendikan terus, itu akan dikira itu wajib semua. Dan itu pasti sehingga termasuk peristiwa paling disaksikan orang banyak, Nabi ngendikannya Aisyah sangat ceria. Tapi justru beliau tersiksa sausnya masuk Ka'bah. Beliau keluar ngendikan dengan Aisyah, ya Aisyah, wajib tu anni lam adkhul. Aku itu seneng ngomong mau kamu itu Ka'bah. Kenapa ya Rasulullah? Karena saya takut itu dikira bagian dari mana idul haji. Ini hebatnya kan. Nah, ini hukum-hukum macam itu hilang. Kemudian orang kusuk-kusuk. Senangnya menamanya ittiba Rasulullah, ittiba Rasulullah. Ittiba apa nih? Ketika terlalu berat bagi umat itu ittiba apa? Sama tak cerita nih. Kanjeng Nabi lah saking Arafah, morong Musdalifah, morong Mina. Ini buat nanti sholat penuh. Mesti dijamak, mesti nopo? Iya. Niku Sayyidina Umar ae bantah. Mergo jamak qasar iku bin nafsil Quran. Niku in khiftum ayyaftinakumul ladzina napa? Kafar. Kanjeng Nabi oleh qasar teng Quran niku kan in khiftum wa idza darabtum niku falisa alaikum junahun kan antak surum nasolah napa catatane in khiftum ayyaftinakumul ladzina napa? Nggih. Wong oleh ngosor jamaah sholat itu ketika takut serangan musuh. Padahal ketika haji wada niku pun boten enten serangan apa? Musuh. Ya Rasulullah ini kan sudah aman, kenapa tetap jamaah ngosor? Tapi Kanjeng Nabi iki hadiah mah saka pengiran. Pengiran ku seneng nek dia ditampa. Nanti di nomor senengane ngosor jamaah, hadiah tidak ditampa. Lah niku kula lah ora tahu salat penuh mumpung lunga. Tapi tetep mau khusuk-khusuk jare gak lego salat dhuwur rong rakaat jare gak napa? Gak lego. Iku jare ulama-ulama, ana wong kok ora kulino ngosor harus dipaksa mau ngosor. Luwiling-ilingan nak Kanjeng Nabi mengkosor salat. Yang penting aja kaya wong Islam anyaran, ngasar dijamak mbek maghrib. Kulo nggih bola balik ketemu rombongan ngasar dijamak mbek napa? Maghrib. Jadi bareng wis sampe subuh jalan terus wae jare dijamak mbek napa? Waduh, matane opo. Lah ana pancen oleh dikosor tenan ya enak tenan. Maghrib 1:30. Subuh sak rakaat. Sak rakaat. Kanjeng Nabi aneh-aneh wae, wong sing dijamak iku mau dhuwur tak paket biasa. Maghrib bisa. Padahal umatnya kepingine iku ya maghrib bisa subuh sitok kan jos lho. Dadi nak turu tangi 7:30 adus langsung kerja. Delala ra ono riwayat Kanjeng Nabi jamak napa? Subuh. Ya ora ono ulama sing nakal darane oleh ya ora ono. Delala nganti sakniki. Paham? Artinya begini, niki kula balik-balik. Kalau ulama-ulama masih biasa mengkosor maghrib dengan Isya jamaah qasar ya. Dan zuhur dengan asar. Anak-anak kita meskipun tidak saling kita akan tahu nak jenenge jamaah itu zuhur, asar dan maghrib isya. Tapi kalau nanti kita sudah tidak melakukan ini, nanti lama-lama itu mereka mau menduga-duga dan itu malah bahaya. Akhirnya tidak ada sunatan muttabaah. Ya, tidak ada sunnah yang menjadi kenangan, yang menjadi legend. Ini perlu kula aturaken, mergo haji-haji saat itu memaksakan semua. Dungo ning Hijr Ismail, dungo. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan teng Umar, ya Umar, kamu boleh mencium Hajar Aswad asal kamu tidak menyakiti orang lain. Fala tu'dzi ghairah. Kamu jangan menyakiti orang. Kalau enggak ya dari jauh. Asyara biyadihi. Niki perlu kula aturaken mungkin niku wae. Ngambung Hajar Aswad iku padha karo biat pangeran. Wong sing ngambung Hajar Aswad sampe ning akhirat disungseni Hajar Aswad mlebu swarga. Ya pancen Hajar Aswad nyekseni sing ngambung mlebu swarga, tapi sing mbok jotos nyekseni kowe mlebu neraka. Padahal kowe ngambung jotos wong 5 ngambunge pisan, berarti seksi neraka 5, seksi swarga 1. Lah ketika Hajar Aswad sampeyan takoki, bela wong zalim apa wong saleh? Mesti jawabe bela wong saleh. Ciri utama zalim apa jotos wong mesti jawabane napa? Padahal mau ngambungi Hajar Aswad liwat napa? Ya. Ini perlu kula aturaken. Jadi Nabi piyambak zaman sugeng ngendikan khudhu anni mana jika itu ngendikane diulang-ulang karena takut ada yang dilakukan Nabi nanti takut dianggap pakem. Akhirnya Nabi menyuruh orang lain yang tidak seperti Nabi, tapi yo biamrin Nabi. Ada misalnya saking Arafah, disunatno nginep ning Arafah, nginep ora kudu suwengi. Pikirane wong mesti suwengi. Jadi nak mulai tanggal 9 Arafah ngantos Lailatan Nahr. Ono sahabat jadi kongkon, wis saiki nang berangkat ning gone Musdalifah. Jika jadi hukum nginep ning Arafah ora kudu jamiul lail, cukup lah utang. Akhirnya jadi hukum cukup lah utang. Lha umpama Nabi ora ngusir wong-wong, ayo nak berangkat, mesti jadi hukum nginep ning Arafah kudu suwengi, mergo nginepe Nabi sak sahabate yo. Coba, itu hebatnya Rasulullah. Jadi malam itu juga banyak sudah diobrai. Ayo orang cepat ning Musdalifah. Ya orang sing nemu Musdalifah wonten sing terus ora Mekah. Itu macam-macam. Ini perlu kula aturaken biar jelas. Jadi selama ini banyak buku-buku yang beredar haji Rasulullah. Terus mengira bahwa semua yang dilakukan Nabi itu kemudian menjadi rukun dalam haji. Yang enggak diketahui adalah Nabi itu melakukan satu dari pilihan-pilihan haji, tapi menyuruh orang lain mempraktekkan yang lain. Sehingga varian atau aneka kaifiyah dalam haji tetap banyak. Akhirnya dikenangi oleh ulama wonten haji ifrad, wonten haji tamattu, wonten haji nopo haji. Dan itu menjadi hukum yang disepakati ulama seluruh dunia. Padahal tentu Nabi yang haji sekali, tentu kan nggak bisa meraktekkan ketiga. Paham ya? Terus nah buku-buku sing haji Nabi, niru haji Nabi, itu provokatif nih. Sawangannya Islami tapi apa? Karena nanti orang itu dipaksa untuk memaksakan satu nopo kayak iya. Paham ya? Jadi kalau bulan balik itu mesti ini bahaya betul. Kalau sampai yang tidak wajib dianggap wajib itu ngeri. Wong maksa naik ning Jabal Rahmah. Mergo niru Nabi Adam ben sinten? Allah. Jare ana tuku yo, karo tuku nganggo semen, zaman Nabi Adam ora ana semen. Ono wae, Pak. Tuku iki Nabi Adam dhisik ketemu tukune gawe nganggo apa? Nganggo semen, ana cete barang. Mosok Nabi Adam ana dulok barang, ana cet. Ono wae. Wong saiki wandane karo Nabi Adam kok nyekeli tuku iku tukune ben Nabi Adam dhisik kira-kira. Gitu. Nabi Adam berarti orang arah nyekel tuku niku mboten ngarah. Pamit kula terusaken. Terus niku ben. Istaghfiri li dzambiki innaki kunti minal khati'in. Yusufu a'rid an hadza wastaghfiri li dzambiki innaki kunti minal khati'in. Video. Falama sami'at mongko semangsane krungu sapa Zulaikha bimakrihinna kelawan oleh nyalahno Nisaul Madinah utawi oleh ngrasani Nisaul Madinah. Ghibatihinna tegese gunjingane Nisaul Madinah laha maring Zulaikha. Arsalat mongko ngongkon sapa Zulaikha ilaihinna maring Nisaul Madinah. Wa a'tadat lan nyediakno sapa Zulaikha, a'adat tegese nyediakno sapa Zulaikha lahunna maring Nisaul Madinah, niswatin fil Madinah. Muttakaan ing siji makanan, to aman tegese pakanan. Yuk tau kang den putus sapa to'am bisikini klan peso lil itikah krana lungguh santai indahu nalikane to'am. Bahwa te to'am iku alutru iku buah apel. Wa atatan maringi sapa Zulaikha atot tegese maringi sapa Zulaikha kula wahidate ing saben-saben siji minuna saking nisa sikinan ing siji besok. Wa qala lan ngucap sapa Zulaikha li Yusuf maring Yusuf ukrus alaihinna. Ukrus metu sira alaihinna ing atase nisa. Kala maro aina mongko semangsane ningali sapa nisa ku ing Yusuf. Akbarna mongko kaget maca takbir sapa nisa ku ing Yusuf. Azamna tegese nganggep heboh sapa nisa ku ing Yusuf. Waqata lan padha mutus sapa nisa aidiyuna ing tangan-tangane nisa. Bisakaken lan pira-pira peso. Lam yasurna orang rasa sapa nisa bil alami klan loro. Lisuhuli qalbihinna krana sibuke atine nisa bi Yusuf lan Yusuf. Wa kunna lan ngucap sapa nisa hasyalillah. Duh maha suci Allah tanjian kali bersihna lagu maring Allah. Ma hadza ora ana ta iki Yusuf iku basaron iku manusa. In hadza ora ana ta Yusuf iku illa malakun karim kecuali malaikat sing ganteng. Lima krana perkara hawa kang mengko mahu Yusuf nal hasani saking kegantengan. Utawa minal husni saking kegantengan ala dirupane husni. Hasan iki sifat musyabbihat nah husni masdar la yakunu kang ora ana apa lagi ku adat dadi adat. Fitnah samati ing dalam manusa utawa ing dalam habitat al-basari ya tikang bangsa manusa. Bisohihi tetep ing dalam kitab Sahih An-Nawawi sakmene Yusuf ya den paring Yusuf satro kasane ing separone ganteng. Dadi misal dunya gantenge separo dibagi Yusuf, separo dibagi Musa. Salah tenan, separo dibagi Musa. Akhirnya harus kudu irung pesek, rambut keriting semacam-macam. Payah, untune ra rata, bar. Qalat matur sapa Imra'atul Aziz Zulaikha, lamma ra'at mangsane ngerti sapa Zulaikha mak ing perkara kala kang tumiba Madinah lan niswah. Padha iku namung kote mengkono-kono kabeh bahasa huwa. Iki perkara ala dirupane perkara luntunane kang nyalahno sira kabeh ing sing dalem lali. Fi hubbi ing dalem senenge ikilah. Lazi, libayanun di udriya mari udure sinten Zulaikha. Wala patrawatu lan teman-teman ngridu sapa ingsun ing Yusuf an-Nabi sange awak dhewe Yusuf. Fasta soma mongko moh sapa Yusuf intana ati moh sapa Yusuf. Wala ilam yaqalna likane orang lakoni sapa Yusuf mak ing perkara amru kang perintah ingsun duwe Yusuf di iklan mak. Lais dana naik ini bakal den penjara sapa Yusuf wala yakuna naik ini ana sapa Yusuf binasowirin setengah sewu sing ino kabeh. Ai zalilina sing ino kabeh. Fakulna mongko ngucap sapa niswa lagu maring Yusuf atik maulataka atik nurut sira maulataka ing bendara wadon sira. Ya niki sing kula critakno niku. Terus Nabi Yusuf nabi tenan. Bareng wong wedok-wedok kan wingi kan ngenyek. Zulaikha piye? Wong wayune ngono kok doyan budak. Kok bayangane budak yo kriting wireng elek. Zulaikha kok doyan. Gak trimo dene dirasani doyan apa Bu? Budak. Waktu wong wedok sing setengah bayar sing mandek-endek diundangi kabeh. Dikai makanan sing butuh dikupas dengan pisau. Bareng roh Yusuf wakotokna napa? Dari Zulaikha, kowe kesemsem roh pisan, aku kumpul gede. Akhirnya gini, wow, terus mengeluarkan rasan-rasanan di Zulaikha. Aku harus rasane di gendenan. Wah, Nabi Yusuf krungu langsung meriang mate. Nabi dijadakno iku. Akhirnya Nabi Yusuf ndonga Gusti nak ngono tok dipen. Ya. Dadi penjara yo politik niku kula terangno. Politik mulai dhisik kuno. Nak Yusuf sida di penjara, sing untung Zulaikha secara politik. Mergo wau kan pun diceritakaken dari Zulaikha kandha sing lanang. Wong sing kepengin nyelingkuhi bojo niku apike ra yo di penjara. Sehingga ketika Yusuf di penjara membuktikan nak Yusuf sing salah. Mergo dihukum mesti sing salah. Tapi Yusuf seneng. Dene dihukum secara zalim tapi seneng dene wong saleh. Sing penting ora dadi iki guru kanggo setengah-setengah. Jadi itu hebatnya Nabi Yusuf. Zulaikha ya untung mergo sing dihukum berarti salah. Secara politik dianggap apa? Salah. Yusuf ya untung rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaihi. Timbang kula jadi pemuas nafsu setengah bahaya kon gendenan. Atok dipen ya. Kitfir sebagai raja, sebagai napa menteri ya untung. Kesane keluargane suci, sing nakal budak. Lah iku pun sirrun min asrarillah. Nggih niku termasuk sirrun min asrarillah. Lah teng penjara niku akhire kepanggih kalian dua pemuda sing mangke dados awal cerita Yusuf dadi raja. Kula baleni malih. Walhasil di penjara ini ada dua sisi. Sisi pertama Zulaikha untung karena bisa mengesankan secara politik bahwa Yusuf yang salah. Bukti ini dihukum penjara. Yusuf sebagai wong soleh seneng. Mergo dengan di penjara, ini artinya sebagai pemuas nopo nafsu. Ora itu jadi gigur. Lah lewat penjara niki ternyata wonten dua pemuda sing mantan pelayane raja. Lah niki kula terangaken, Kitfir itu hanya menteri. Mengke sing raja, tuan raja ini jenenge Royan bin Mus'ab. Niku nanti sing akhire ngakoni Yusuf ngangkat dadi raja. Terus niki Yusuf niku sangka dicoba digedhingi dulure dibuak teng sumur. Lepas sangka itu coba setengah baya urusan seks. Lho lagi ambekan dicoba dipenjara. Di sini disebut a'dhamun nasi bala'an al-anbiya summal ulama summal ladina yalunahum summal ladina yalunahum. Jadi wong paling diuji secara ekstrim itu pasti para nopo nabi. Jadi penjenengan tidak salah paham. Jadi meskipun Syekh Abdul Qadir itu ideal karena tidak pernah maksiat, Abu Yazid Al-Bustami, tapi kedekatannya tetap dekat Nabi. Karena Nabi dikorbankan sebagai percontoh dan menjadi bacaan panduan ila yaumil qiyamah. Wis gamane ngeten cara kasarane. Umpama Nabi kabeh kaya Syekh Abdul Qadir, misale Syekh Abdul Qadir Nabi misale. Syekh Abdul Qadir misale Nabi. Abu Yazid Al-Bustami Nabi. Niku manusa sak donya repotnya. Dasare tes wong saleh mulai cilik poso, ora tau ra salat, ora tau ra poso. Nganti makan pundut. Jadi syaratnya wong saleh sik repot. Berhubung Nabi ini, Nabi Yusuf, Nabi Adam tahu salah, tahu keliru. Soalnya kene dadi wong saleh kan pede wae. Ah, meneh wong biasa Nabi tahu napa? Ini pentingnya sehingga kejadian yang dialami sinten Nabi Yusuf itu tetap menjadi panduan spiritual, spirit, semangat kangge yang sing bangkit dari keterpurukan. Begitu juga Nabi Adam. Kesalahannya Nabi Adam juga jadi contoh kebangkitan dari keterpurukan. Karena saya sampean takut, nah Nabi Muhammad pun iku. Ini kula nyontohno beberapa ahkam fikih saja yang tidak sensitif. Sing masalah ahkam napa fikih. Nabi nanti sholat zuhur kali rokaat. Ya namun kali rokaat terus salam langsung. Sahabat sing nakal-nakal semua. Wah, cocok iki nak sampean sore zuhur patang rokaat kesuwen ini. Ning omah mboten pas lunga. Ya sahabat sing nakal-nakal ya pikirane wah iki masuk zuhur patang rokaat, saiki rubah dadi napa? Ora lunga, meneng ae cocok mergo napa? Bareng Nabi badhe kundur pun badhe pintu masjid. Duliaden, itu sahabat ya orang kotor, orang pati ditopan. Ya terus lagi sahabat tapi orang papan atas. Ya Rasulullah, aku surati sholat amna kita. Ini sholat model kosor, nopo panjang dengan lali. Mau panjang sholat zuhur, saat ini modelnya namun kali nopo rokaat. Wah, kali Nabi putar balik, ya tanya. Ahad pun makola Duliaden. Apa betul yang dikatakan Duliaden? Dari Abu Bakar yang tengah Arab sahabat papan atas. Iya ya Rasulullah. Nabi takbir malik. Mau nambahin rokaat. Nah, pikir-pikir yo pusing tenan. Nabi omongane bolak-balik takok bareng bantah-bantahan. Terus Nabi dawuh, Ma ana li ansa walakin unassa li asna. Kula apal hasil panjenengan. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali li asna. Ma'ana ansa walakin unaf saliasun. Hakikate aku nabi ra tau lali, tapi diparingi lali dan dadi sunnah. Nah ngono wong lali salat rong rakaat iku gak usah baleni kok pertama, cukup nambahi. Begitu juga qadha subuh ora elek, salat subuh badha tulisan ra elek, tapi nabi tau qadha. Jadi bareng turu jam 3, jam 2 kowe perang, ya Bilal iklak lan ala iku sing jaga ya ora sekali subuh ada. Nang dalan. Ya Rasulullah, bareng jaga Bilal dhewe keturun. Wangi-wangi pun digugah srengenge mergo panas. Jadi Nabi ya tau kodok, mulane santri akeh sing kodok ya anut Nabi dhewe. Tapi bisa nek Nabi. Lho niki tenang, ben sampean ngertos bahwa tidak ideal itu juga terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti nanggo. Ya pun, akhirnya ya sudah Bilal. Saiki kowe ya azan di komat Rasulullah. Mulane dadi hukum fikih senajan kodok tetap yang azan ya tetap nopo komat. Jadi Nabi ini bolak-balik. Malah yang lucu itu Nabi nanti badhe ngimami, pun tok imaman balik. Ya balik. Balik itu balik-balik dalam keadaan basah. Ya Nabi ya tenang mawon keterangan. Aku mau junub bar kumpul bojoku, lali yo ngadus pengimami kuwe. Mulane balik adus saiki pengimami. Akhirnya dadi hukum, nak ngono wong bar jima wajib adus. Lah cara Nabi menengae malah brusak-brusek ora ana hukum. Lho kowe ora saiki nek wong jima iku wajib adus. Iku ngorbano Nabi lali terus tampil di depan umum nak adus. Lho cara Nabi ra nerangno bar adus dianggap adus biasa lho. Paham ya? Dianggap adus napa? Jadi semua hal-hal sing ketoke jorok dibakar sekalipun iku kabeh Nabi tau ngalami. Ben dadi sunnah ma kuntu ansa walakin unata li sunnah. Begitu juga kasus yang dialami Fatimah, Aisyah. Begitu ada ideal-ideal gitu. Walakin ansa napa li ya. Terus malih wonten peristiwa hukum malih misalnya kados tenggene bab haji. Wonten tiyang ya Rasulullah kula balang jumroh sederenge keblaan ahlika, sederenge kula khalqu. Iki tok muni ya Rasulullah kula khalqu sederenge barang jumroh. Diwolak-walik sampai ada 3 pertanyaan diwolak-walik dari Kanjeng Nabi, if'al wala haraj, terus rapopo if'al wala haraj. Fama su'ila min syai'in quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. Sehingga tentang haji sing wajib tertib namung ihram niku kudu luwih dhisik. Terus mudhil arkan kados wukuf kudu luwih dhisik. Niku liyane niku wonten masalah sing iso selang-seling kados masalah sa'i kaliyan tawaf ifadah, masalah romyu kaliyan hal kudu iso selang-seling. Niki perlu kula aturaken mergo sakniki niku ittiba Rasulullah, persis Rasulullah. Rasulullah itu umpama persis, niku tetap nyuruh sahabat supaya ada varian cara lain untuk ibadah. Ini wow, kuncinya tunggal. Haji itu dengan 3 kaifiah, eling-eling, ifrad, tamattu, qiran. Padahal Kanjeng Nabi namung haji sepindah. Artinya harus ada sahabat lewat panduane Nabi sing kon praktekno tamattu atau sing kon praktekno napa? Qiran. Nah, Nabi piyambak hanya bisa meraktekkan satu, karena Nabi orangnya satu. Ini ku wonten sing kan praktekno tamattu, wonten sing praktekno napa? Iya, dan sebagainya dan sebagainya. Begitu juga carane tawaf, kados pas Aisyah ngalami pas wayah tawaf napa? Wonten sing ngalami nafar awal kados Dubaah binti Zubair, wonten sing ngalami. Jadi sekarang orang kan memaksakan sini-sini ini Rasulullah, persis Rasulullah. Rasulullah piyambak itu punya beberapa kayak. Dan apa ini Rasulullah persis apa kayak penjajal, sholat zuhur lali jarak. Mosok lali iso napa? Ya. Lah nek ora tau lali berarti ra persis Rasulullah, Rasulullah tau lali, tau bantah-bantahan bareng. Paham ya? Jadi Rasulullah nanti lali sholat zuhur, nanti kodok subuh. Sehingga jadi sunnah, nak kodok carane ngene. Nggih, nak kodok carane. Begitu juga nak sholat Napa zuhur misalnya lupa 2 rakaat, itu cara meneruskannya tinggal fakabbaro wa bana ala masolah. Berarti namun ditambahin apa? Jadi ini kula bulan kali ini jangan mudah tergiur. Ora persis Rasulullah. Mereka Rasulullah piyambak zaman sugeng untuk hal-hal yang tidak rukun, tidak wajib itu selalu punya beberapa kayak. Zaman tak cerita nih, sholat masalah kiblat niku tabrak-tabrakan sahabat. Mergo sing sakniki teng Madinah kan wonten jenenge masjid napa kiblat. Kanjeng Nabi sholat 2 rakaat. Entuk khitab kon madhep Ka'bah. Sedurunge madhep Baitul Maqdis. Jadi cara sakniki iki sangka sholat madhep ngetan, dikon madhep ngulon. Yo muter. Mergo imam iku mesti sing artine pol wetan kudu dadi pol kulon. Jadi Kanjeng Nabi yo tabrak-tabrakan nek napa? Sahabat. Dan itu menjadi sunnah sekarang. Nah, cara kiai-kiai pakai sing fanatik, tapi mlakunya aja langsung. Kok nak ping telu langsung batal. Mane nek kiai-kiai pakai sing fanatik nak merutuk leren. Dek leren sing mari batal nak mutawaliyat, ora mutawaliyat ora napa? Ora napa? Ora. Ana ulama sing luwih ringan. Iku maksudnya nak lima diwiri maslahati sholat, nak lima sati sholat sebulan terlah gak batal. Itu terus menjadi polemik ilmiah. Nah sekarang nyatanya semua seluruh dunia mempraktekkan itu. Melakukan itu merujuk itu. Misalnya ada furjah di depannya kosong, di belakangnya maju. Lah anak musola sak meter namung 4 meter persegi nopo 15 meter. Lah anak ning Ka'bah misalnya ngarepe ana kosong terus maju terus tak padha karo mlaku 1 kilo. Nggih to, nggih. Terus mbok hukumi mlaku 3 jangkan batal. Ora trimo 3 jangkan. Nak nuruti mlaku terus teng Ka'bah sing arep bar maju meneh arep bar. Maju meneh. Sehingga semua yang pernah dilakukan Nabi menyangkut muter teng kiblat, terus beberapa peristiwa sing dialami Nabi meskipun itu tidak ideal, gambaran tidak ideal, niku dadi sunatan mutabah. Nggih, jadi sunatan apa? Mutabah. Termasuk ngantos sak mangke orang-orang melakukan kaifiyah saat lupa. Niki perlu kula aturaken bolak-balik, mergi sakniki niku koyo orang itu lagi rindu terhadap persis Nabi. Kalau sampean persis Nabi, sampean tak critani, Nabi haji tahun 7 niku mukhsar. Nggih, haji napa? Mukhsar. Terus tahalala di amalil umroh. Nggih, tahalala bi amal umroh, syarat haji yang batal, meskipun batal karena mukhsar, niku tahallule tetep kudu nglakoni amalil umroh dan wajib qadha. Berarti sampean nak kepen persis Nabi, haji gak sido, haji neh gak sido, mung sampai 4 kali, nggih. Akhirnya Nabi namung ngalami umroh 4 kali. Mergo akhirnya mbek wong kafir tetep ora oleh haji. Padahal syarat haji ra sido, tahallule kudu nglakoni amalil umroh. Nggih, eling-eling nggih, nek haji ra sido niku tahallule nglampahi amalil umroh. Umroh namung ihram, tawaf, sa'i, sudah. Nggih, kemane tawaf, napa ihram, terus napa? Tawaf, sa'i, tahallul sudah. Jadi bedane haji be umroh niku teng masalah hukum napa? Ya Arafah. Rukun dong. Nah, tapi wong awam kan grogi. Dari haji ono balang jumroh barang. Ya nek wong alim niku wajib boten rukun. Wah nek wajib-wajib ku enteng. Misale keliru-keliru saged bayar napa? Ini perlu kula terangaken, itu kerinduan yang menjadi bodoh karena memaksakan persis. Dan itu takut saya malah menjadi problem, ya, pengaji problem ijabu malam yajib yang enggak wajib dianggap napa? Wajib. Ini kalau boten ngendikan. Ini sama seperti andikan semua orang itu kayak Abdul Qadir untuk jadi orang soleh itu mulai cilik soleh atau dosa. Dan itu syarat saya husnul khotimah. Repot wong sak donya napa? Buku ana cerita Nabi Adam keliru, Nabi Yusuf keliru, ana Nabi sira keliru, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman. Sampeyan dadi wong soleh kan enak to, nyaman. Bahkan Nabi sing setengah keliru ya. Oh. Paham ya, terus iku kula cerita Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf, niku ben dados pelajaran Bahwa semua nabi itu bahkan dikorbankan, bahkan kadang untuk hal-hal yang tidak ideal. Ini dua bulan baru. Termasuk Nabi Yusuf tahu kegoda sinten Zulaikha. Menurut saya kalau tersakan. Kala matur sapa Yusuf Rabbi do pengiran ingsun ati jenenge penjara iku ahab dulu ya kasenengi ilaya maring ingsun. Mimma dibanding perkara yang tuna kang aja-aja sapa pira-pira wedok ning ingsun ilahi maring mak rupane wau selingkuh niku. Kula seneng di penjara timbang nuruti wong wedok-wedok ngajak selingkuh. Wa ila lamun ora tasih mongko ngenggoro panjenengan ani sange ingsun kae ing reka dayane nisa. Nah kula nuruti asbu mongko dadi condong ingsun. Manane amil tegese condong sapa ingsun utawa ilaihinna maring nisa. Lah nek kula condong akhire demenan, akhire nyenengi setengah baya-baya wau akun lan dadi sapa ingsun asir tegese dadi sapa ingsun minal jahilina setengah saking sing bodho kabeh. Ayo mudribina tegese wong sing dosa-dosa kabeh. Wal qasdu tujuan bidari kaklan mengkono-kono dawuh addu'a doa. Walidari kamu keprono iki kala dawuh sapa taala fastajaba. Mongko nyembadani lahu maring Yusuf sapa Rabbu pangeran Yusuf doa aku ing dungane Yusuf. Pasara kamangka nginggokno sapa wa anhu sange Yusuf kaidahunna ing reka dayane nisa. Yusuf diselametno saka reka dayane wong wedok-wedok sing ngajak selingkuh. Lah oleh nyelametno Allah dicoba meneh ngene niku lewat menjara subhanallah. Innahu ta'ala Allah wa ya Allah asami. Lah nek jenengan dicoba diselametno saka selingkuh kan dilewatno pekeh ora kelar tuku, paham ya. Dadi iku luwih murah. Lho Nabi Yusuf diselametno saka zina lewat dipen ya, nah sampean lewat pekeh wong wedok ora sing dolan alhamdulillah. Wis pekeh elek, terang ana sing minat. Lah iku ya kudu syukuri, iku bagian dari proses penyelamatan dari napa? Ya, tapi rapati ganjarane rapati akeh, sing akeh tenan kelar zina tapi gak didawa. Inna usatamni Allah wa ya Allah wa asami udah demi sangat dirkoli maring jauh ala alim kang kersa bisiri lawan tidak lakukan semua.